aja lanang. Kowe gak tumen. Neng kene ki dhewe ya ora mung ditanggap, neng kene kon nyuguhi penonton sing apik. Satu ngono wis. Boyo minimal satu teko kono, teko siman ngono ya. Teko kene iki anake sapa iki? Ora ning ngono. Gus Ilham. Aku dhewe ya ngerti. Hah? Gone iki kaya ngene. Ora apa-apa, Dik. Saora-orane aku ancam ra kok kono. Lah kok ngendi? Lah penonton iki lah kok manggak iki nyaput to jane kaya ngono kuwi. Kaya ngono ki penonton nglumpuk kaya ngene iki karepe arep delok awake dhewe kiprah ki mau. Iki penonton sakjane mbane iki. Iki nyapa iki ngiti awake. Iki kaya ngene arep mateni kowe. Iki ya delok awake dhewe jugogen iki lho, Dek. Neng kene iki desane Kaponan. Kaponan. Desane paling jos iki nyatane kemerdekaan 17 sik somben saiki wis merayakan. Ngomong ya. Kabeh iki ya keluargane para warga-warga Kaponan iki sehat kabeh. Alhamdulillah. Yo brumune delokan. Nah, enom tuwek nang delok riyo jejer, Dik. Nah, kaya ngene iki pasukan ibu-ibu PKK. Heeh. Yo umpuk ning kene. Ya. Ning kene rada sithik wong Yasinan. Heeh. Ning kene rada sithik iki Bibu Senam. Ya. Lah ning kene ambune Mbako. Ora oleh ngono kuwi dosane iso. Hei, aku dhewe ya mun. Aku mau ora kok kono to. Lewat kirene. Iya. Jilbab-jilbab ireng isor cagak kuwi lho, Gus. Di ambune minyak kapak. Kaya ngono kuwi mau asine parfume kleru. Kleru piye? Ya kleru karepe parfum iki Casablanca sing dienggo balsem. Ya Allah. Ya, iki aku nang salto lho. Ya ditunjukkan to. Ditunjukkan ning kene. Lah iya, Awak dhewe iki didelok sak Bisa. meneh lho. Kudu Awak dhewe semangat. iki semangat. Kudu Bisa. lah ya. sing apa meneng ae kuwi. Lah ya. Iki aja meneng ae. Iki ku dhewe jogetan, atraksi, Ya. dicepaki. Lah dhewe padha gedine dicepaki kaya ngene. Ya. Iki ya neng, pendemane ning kene ya neng. Ibaratno Dik, Apa? semangka buah. Semangka. Semangka. Ya. Anggur. Anggur iki. Lah wong kok semangka balik nganggur iki piye jane?
Semangka dek iki ora lek kinyis-kinyis ya ta. Ya. Oh wiju. Iya. Iki ngono anggur rupane ungu. Ya. Lah, lek iki ngono buah kelapa. Sing ndi? Iki sawoger. Lah ora lho, Gus. Iki ngono telo. Lah. Ora Ora penak. Lah wong kabeh liyane iki buah lah kok iki telo dhewe iki. Telo ki termasuk buah. Lah nyapa kok pilihanmu ki telo? Pilihane ning kene wong kaponan ki ngapa kok seneng telo? Napa? Ning kene nyuguhi para sesepuh pini sepuh iki. Lah seneng telo. Niki. Ora oleh ngono kuwi ya Dejo. Pun jenengan brandu. Nek awak dhewe sing nang iya sik buah ya. Ya. Lek kowe engko dicepaki iki. Ya. Iki ada nambah jempling iki. Iya no. Ya. Wong iki samantaran kok ya. Lah ya. Dilekasi nah. Iya no. Ya. Ora lho. Mas Ham. Kowe iki karepmu ki nyapa? Lah kok salto kaya anjing kencing ini iki piye? Ora kok kaya anjing kencing. Lah terus. Lah kok iso mancep ki piye? Bisa ora to? Halo mancem. Loro goblok ada iso. Loro iki ada iso. Ya tas tengok. Aku sing ora mancep ngono kuwi. Lah terus. Ya trayek kaponan dalane wis apik wis halus. Ya. Bapangi. Aku ya gumen lho, Gus. Lah ning kene Ya, aja kaya ning kene lho, sing ditera kok kurung kono tak. Iki ngono beda RT. Iki ngono RT 1 Eropa yo. Ya. Adik bagian RT 3. Berarti bagian RT telu. Oh iya iya. RT loro dilakan ya diupi-upi. RT 3 ndak urunan iki. Ora dhewe kita ambil oleh sing elek-elek ae yo. Ora apa-apa. Iya, tapi Tapi ora enak apa-apa. disyukuri ya, Dek. Heeh. Alhamdulillah. Dhewe ning kene ya ditunggu masyarakat Sambul lho. Gus. Nyapa ngenteni kowe? Lah piye to aku dhewe iki yo gumun karo masyarakat kene. Lah nyapa? Lah kan mau ki lho awak dhewe sing ning mburi. Lah awak dhewe saling kok diinceng iki lho. Lah ora ya roh ae. Roh. Cara ngono roh ning kene ganongane Ilham Lara. Ya. Ning kene neng selo main kono lungkur kono. Ya. Anak ketak. Lah kok elek dhewe to, Gus? Ketak ki ora elek lho, Gus. Lah piye? Mlebu kebun binatang ku lho bayar. Jaurane ngono Ya. Tepuk tangan, bintang tamune ketak. Kok seneng. Ora lho, Gus. Lah aku delok ning ketek wong malah seneng iki piye? Seneng. Kaponan iso ngundang ketak. Lah jare tak kese. Nyapa? Bapak-bapak ibu-ibu nyun sewu. Ora ngedek sewu. Sik to aku tak omong dhisik. Kula kalian Mas Ilham ganteng pundi? Ayo, ganteng pundi? Lho, Sing ana wong tuwek-tuwek. Sing nom-nom, oh ganteng ora? Jamaah. Alhamdulillah. Pasukan jamaah Mbak Putri. Aku wis masak tuh. Saja wis majep pulang. Lara aku terkenal Gus. Oh. Gus gendeng. ya ora oleh ngono, Gus. Iki bocah cilik-cilik Urus aku kono, kene tak urusane. Oh iya. Lah saiki kok digarisi lho. Iya, kowe kono aku kene. Ja.
Aku kene kowe kono. Jamaahmu kono, jamaahmu kono, kayak jamaah kono. Iya. Jamaah. Iya, jamaah iki ndi? Kowe jamaahmu iki kanca TPA. Lah iya tadi. Ora apa-apa masuk TPA wong biyen ngajak reminan aku. Allah. Aja ngejak reminan ngono kuwi. Jak nudu nomor. Tunggale. Ayo dipotekne. Ya, iya. Dhewe yo duwe jati lakeh iki, Dik. Iya. Tak nesek yo. Dhewe yo iya. Ya. Ya Dik keplak. Cilik-cilik lagi ngapa milih mobil ya? Oh, DEP balane kene sing gedhi lho, Mas. Ngerti jatah aku tuh seketing. Orang ngomong kuwi Nangis lho kok. Ini iki yo anake wong kowe iki ora oleh ngono kuwi. Ya wong iki rombonganmu dhewe. Oh iya. Kok kowe kaya ngono kuwi? Kowe tuku es krim aku ora mbok tukokne. Jaluk. Ora oleh ngono kuwi dosa-dosa. Iki layare sadrek. Iki wis adrek. Ya. Cuwili adreke gawedi. Kowe ya wani adrek. Ya iya no. Wani. Ya iya kudu no. Pilihanmu wis ana. Wis enak. Ya, Gede, ayo, ya. foto, Pak.